Sagung Renggah Kakung Putri Satu Bagio Mulyo tasih serengan Dwi Laras ora neko ingkang sampun magar serangan Ikban Audio ugi kadukung Mustika Video Syuting live streaming lumantar Dura TV Sriono Syuting nggih. Hey ha, just jongete karo wong randuwe Galo rapi wismu anandur janji ya yo kata grito so kadangi pribadi jono Galo hey ha Adipati Tuban lawan minat jinggo ngono aja ngono ya ayo miring ning prapatan lencer kuning dadi ayo di sini kenang di sana gunung ayo ayo mas ayo kijing miring ning prapatan
ya. Timbun sigarane ayo nang rumah tanggane karoto. Ayo Pak. Ayo Pak. Ayo Pak. Kijing miring. Rasido miring Mas. Ora sida. Miring ulun iki tenan ora mung guyon. Ya ya. Ya. Mlaku dhisik ora ngenteni. Tak gawe becik ora niteni. Lali menawa. Nglali sing Oh nglali to. Masa Rama cilik iratane cilirek mung polatane. Ayo lewat sing aja kliwat. Cilik iratane polatane. Ayo Pak. tunggale. Mau iki ngenteni mau salaman aku. Jos. Dek mau jare ra gelem miring, lumar ora apa-apa. Jos. Iki aku bar di WA Pak Robi, aja nyawer bojoku ae Mas telok.